Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Arep perang Pargonggong arep. Ora guyone serius iki. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Nek nggawa damen ora kuat kan. Ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Goleke